Kesiksa rasane badan sampeyan wis ora eman. Kanggo masyarakat Kuningan Majalengka sing bintang Citra Nada Bapak Rusmani, Mama Ratu, Ayah Rafael, Ayah Krisna Katono, Kakek Kang Rohmat, Kok Ana, sehingga saya tidak tampil ngaji ini. Ora suka antara kening wong tua. Ibu na puji sing ana ning Hongkong, kang enok sarniti minangka dina kula dhewe. Kula kan ngerti sampeyan wis duwe rabe, tapi aja maksa kula ora sanggup nyangka. Laraning atine, laraning pikire, lara segala galane. Lagi durung dadi siji emane setengah mati, jaluk kalung dituruti, jaluk lang diupuhi, selalu disayang-sayang sampeyan wis ora eman.
isi ora seimbang apa mungkin kula